Puji kumuga langgenga puji para winasih sampun paring dawuh magepokan tasakuran ingkang dipun tindakaken dening Bapak Haji Hanafi Mas Gareng. Nggih, Ingkang intisarine nuwun sewu, saka apike wong syukuran, wong ngunjukake syukur dumateng purbane Hyang Agung niku malah derajate sak dhuwure wong sing takwa. Lah ngoten niku. Merga sing jenenge wong syukur niku nrima ing pandum garising Gusti kepiye wae ditampa kanthi lila legawa ikhlas lahir batin kanthi lembah manah lan rasa sabar ngoten niku Mas Gareng. nggih. Contonipun menika Bapak Haji Hanafi kalian Ibu. Leres. Mula iki sing jeneng tasakuran, tasakuran. Dadi tawi tandane gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Kur menika kurang afdol jika tidak disertai dengan tirakatan. Mula panjenenganipun Bapak Haji Hanafi kalian Ibu menika tasih menika hangestreni sedyanipun piyambakipun. Tasih jenak pinarak. Tasih pinarak wungon tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga napa ingkang dipun sedya saged kasembadan. Amin, amin ya rabbal alamin. Tasakur kurang afdol jika tidak disekseni oleh orang banyak. Tegese saiki gelar wayang kaya ngene iki dadi seksi bahwa Pak Hanafi dalah sak putrah kulawarga gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa apa sing wis dadi pencapaiane selama beliau menika berusaha menjalankan tugas-tugasnya. Wah, nggih. Terakhir anugerah yang dinanti muga-muga keluarga ageng Bapak Haji Hanafi tansah manggih kawilujengan kabagas kewarasan keh rejeki panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Ngoten niku. Kejawi saking menika pangeran sampun kepareng-paring dawuh mantar Weda Suci ingkang inti sarinipun sok sapa menungsa sing gelem nyukuri nikmat ingsun tegese Gusti Allah yekti bakal ditambah ing reh nikmate. Kosok baline sapa sing ora gelem nyukuri, sapa sing ngufuri nikmate pangeran yekti bakal nampa pasiksan sing banget perih. Tur syukur niku yektinipun dipun bagi dadi telu Mas Gareng. Nggih. Siji sarana ati, angka loro sarana lati, angka telu sarana pakarti. Yen ati ya mung dibatin tok. Yen lati ngucapke hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Yen pakarti ya kuwi kanthi cara kaya sing ditindakake dening Bapak Hanafi, saperangan rejeki ingkang dipun paringaken dening Gusti dipun sisihaken kangge sarana sedekah dana rasa lan ugi wingi-wengi mesti ngawontenaken wujudipun santunan anak yatim. Tegese ya ati, lati, pakarti kabeh wis ditindakaken dening Bapak Hanafi ngoten. Alhamdulillah, mula aku ya bersyukur. Pripun? Ya, bengi iki saged ndereke panjenengan ya lumantar Bapak Haji Hanafi. Nggih ngeten iki Pak Hanafi. Sak saged-saged kula saking Wonosobo nyatane ning Semarang kene ya wis kepanasan. Wah, nggih. Wonosobo menika nggone adem, Pak. Dadi mrene iki wis kaya wah lho kipasan ora leren aku ya. Nggih, mula kostum jenengan pas pamaning ngriki panas niku njur ngangge rompi ngoten niku, Pak. Lah iya iki wis dadi gaweane nek aku nganggo rompi. Ya apene ngangge rompi ngoten niku rupane biru mburi tulisi tahanan. Wah, apik meleh niku. Aja kok biru nek tahanan ki oren. Oren to. Iya. Iya. Abang biasane berarti yoga iki. Aja ning aku ora di
ora ditabuhi mah cilaka. Iya nggih. Madangkara kuwi. Aku mah kaya ameng-ameng nyawa tenan. Ah, mboten santai mawon. Lah wong panjenengan menika paribasane ya to wis kondang prono-prono lah kuwi ngatasi dagelan kaya ngene kok iso ndereke panjenengan iki suatu kebanggaan bagi saya. Jenengan iki kaya pasemone pari nika lho. Pari iki saya isi saya ndingkluk saestu. Lho, lha iku padha karo panjenengan. Nggih. Ngapa kok ndingkluk mergo diinciki wereng dadi ra iso ngadeg jenengan. Aja kaya ngono. Nggih. Wong sing jeneng menungso kuwi piye carane ning panggung kuwi iso gawe rukun ya to. Ing antarane dalang, yoga, sinden, dagelan iki iso rukun. Dadi nek sing jeneng menungso kuwi aja nganti kalah karo kewan. Kewan kae duweni nadyan to berbeda agama ning ya iso rukun. Kewan kok duwe agama iki cara ngendi? Lho, piye sampean piye to jane? Kewan iki duweni agama. Sing duwe agama iki menungso lho. Kewan manuk ki duweni rong agama. Kewan manuk duwe agama apa wae? Loro. Kok iso kewan loro? Manuk kuwi emprit kaji karo manuk gereja. Kuwi rukun. Rukun nyolong pari sing ndingkluk kuwi. Wah iya. Dadi sak kamat-kamat ngoten iki Pak Hanafi alhamdulillah menika sampun ndungkap wanci ing gara-gara. Nggih. Mila menawi gara-gara niku urusane mboten namung mata ning urusane nggih kalih rasa barang. Nggih, carane. Lah menika ugi wonten dawuh saking pepundhen kula Bapak Suradi. Nggih. Saking Bulusan ingkang rumiyin nggih kepareni bali kula sak kanca kanthi dawuh nderek nyimak Mas menika kumpul wonten pos ronda sareng-sareng mirsani panjenengan nyuwun gending sinom pelok barang. Nggih, ngaten menika wau nggih. Cobi salah siji Mbak Lian apa Mbak sapa ki jenenge Dian salah siji sing sinom pelok barang. SSN lho iki ora ben-ben aku mangsaku dadi piye ngono to Pak aku lingsem aku. Cah sekolah kabeh. Lah iya. Sing nabuh ya dosen-dosen apa jeneng guru-guru SMKI. Heeh, nggih. Lah guru apa? Sing nyelentem kuwi Teguh Palur kuwi senengane pucung iki dadi lho nganti apal men karo Pak Teguh jenengan. Ya apal wong berteman kok. Waduh, teman Facebook. Ha iya. Iya. Berarti rebab bathok kae dadi wis rebab bathok. Monggo Mbak Lia disalamirin nggih. Sinom.
Mas Gareng. Nun. Mumpung nglarasi isih pelok barang nggih. Kanggo apa ki nggugah semangate para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing kelurahan Pedalangan mriki nggih. Ngaturake gugur gunung dhisik ya. Siap. Nggih, gugur gunung. Mangga men sayuk saya rukun ra ono gaman sing ampuh kejaba mung persatuan dan kesatuan. Ya. Aku joget po. Joget dicogeti wong lancaran kok iki geculan kok. Ya. Mangga Mas Dwi, yo gugur gunung. matur sembah nuwun. Saking penggemar Ibu Kesi. Assalamualaikum Bu Kesi yang bainol. Waduh. Wah. Nyuwun kutut manggung. Waduh, nggih. Saking penggemar Ibu Kesi Mbah Dun, nggih. Kutut manggung. Nggih, nyuwun pangapunten Mbah Dun, nggih. Bu Kesi nembe radang tenggorokan dereng saged nyuwanten. Mila nyuwun agunge samudra pangaksami, nggih. Dijoli. Gara-gara ki apik sing nyemek-nyemek ngene iki, Pak. Ya ora, ya kudu ana variasine. Wiwit saka sing klasik saya anget. Lah iya. Nek rambatane iki barang sing klasik-klasik kaya Sintom Parisono iki dadi Sinom Parijata. Lah iya kuwi pelok barang kuwi mau. Iya, Terus ana gugur gunung barang lah jan. Nggih. Iki dadi Apal sampean gugur gunung iki, Mak? Hah? Apal. Apal to? Piye jajal? Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan karo kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara jiro lupat maju papat diulang-ulungake mesti enggal rambunge ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris
jan sampeyan dagelan multi plasenta tenan. Ayo. Jane aku iki sak ngrungokke dadi nek Ki Cahya Kuntadi beh. Ben bengi tak rungokke, ben bengi tak rungokke. Ngapusi wong aku mayang kurang ben bengi lho. Kowe lek ngelem aja ngawur ngono kuwi kok tambah-tambahi dhewe ora. Lho ya ora maksud iki amben bengi mesti tak tonton, Pak. Jenenge tak dongake laris ora gelem. Heh? Ya muga-muga mayang ben bengi. Ha iya ya ngono nek aja ngapusi ngono lho. Ben bengi tak tonton mung aku mayang kurang ben bengi kok ben bengi tak tonton ora. Ya maksudnya sing live-live dhisik. Oh iya siaran ulang, Pak. Ya angger suluke saya. Sopo antuk wahyuning Allah. Dia tumilah mangola ngelmu bangkit. Bangkit dalam kubur. Kaya apa kuwi pangkur kok kuwi. Lah iya terus nek lagi janturan ki brenggeng kidung suci montor ayu. Apal cah kene ora. Wow. Ayo apal sampeyan luar biasa. Ya apal kene iki ngematke mugi ngrembak wiwara dharma engki ngesti darmaning keutaman matengkare. Elok, tapi sampean nembang apa-apa apik. Nggih. Nembang. Jajal ulur kambang. Ayo jajal ulur kambang. Pamer ket mau ora dikon nembang-nembeng kok ora. Dosen. Ora peduli, ora. Ulur kambang. Lah kowe kadung umuk nembang-nembeng kok. Masa wis lali sliramu. Ulur kambang yo. Ulur kambang teh. Menika saking serpek riyen sih. Saking serpek. Kulo biasanya nek ular kambang niku sampun malik. Malik dadi wedok, Mas. Oh. Oh iso swara putri apik nggih. Coba lendange. Dadi iki kudu perlu memakai atribut. Iya. Atribute coba kaya apa weh. Jan bareng ngangge kuning masalah kaya madu mangsa malah. Assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi. Waalaikumsalam Bunda. Bapak Haji Hanafi. Aduh Bunda. Nika mboten wonten dingklikipun jeh menika. Hah? Dingklik. Dingklik. Nah, iki wadah entut sinden dadi ya. Nggih. Pangapunten derek ajar menika sinden saking Wonosobo. Oh nggih. Naminipun sinten Mbak Yu? Lita. Lita. Kok Lita? Dados nek sebut menika Silita. Oh. Iya. Alias jumbleng. Injih. Lanangan nek mengkrup wedok, Mas. Wet. Apik. Pangapunten, Nggih. Nggih. Wah, lah kok dingklek mambu trasi kaya ngene to iki. Ora ngece, ora enak sinden mambu trasi ora. Ki trasimu dhewe asine. Nggih. Ular kambang. Ular kambang, Mas. Injis. Saking serpek rumiyin, Nggih. Tindani lho serpeke. Mokyong kerep. Ayo. Witi-wati ning bulan ora nama. Sawang kok. Urip ning Tak sawang nggen TV lho masalah kaya mayit sampean malah. Jenengan mudine. Ora. Nggih.
sinden sabar gelap. Jelali lemes kowe ketang karayang nyemput bebe. Sanese mawon Pak Hanafi. Rekan jane ngerti sirenen ning bangsa kinclan kinclan mau biar murah tonte jene rama kae rebut kae putaku tentrem atine kae putaku atine janji sabar lan ora Hop. Iki ora ular kambang, ular keket lek ngene iki jenenge. Ular kambang iso mak joget dangdutan lho. Sinden blandrengan saking Ponorogo wau dalu. Blandrengan. Inji. Blandrengane apa? Blandrengan menika pintas terus samben bengi, Pak. Oh, blandreng. Blandreng ora. Pak Cahya Kuntadi. Apa? Kula menika aslinipun remen kalian panjenengan. Panjenengan lah dalang menika kedahipun nggih garwanipun sinden. Kowe milih ngalih apa tak cempolo ndasmu? Ambumu lho solar ora. Pak Cahya Kuntadi. Apa? Panjenengan kok jen Pak, Sing entuk nyekel janggut ki mung Purwati tok, ora entuk melu ngono kuwi. Pak Cahya Kuntadi. Ngapa? Ayo, Pak. Ngapa? Pak, Ngapa? kaya mune ngono lakon ki lho. Lakon apa? Dilucuti. Sing dilucuti lah apamu. Adus nganggo banyu kembang. Kembang. Terus nek bengok menjadikan gairah. Iya, adus ngangge banyu apa? Kembang. Oh, lek karo kowe kembange wong mati kuwi. Elek. Elek. Ayo. Sampun nggih menika. Wis, nang pinarak ingkang sae. Ayo. Nggih. Lah iki lho malah saka renane penggale Pak Hanafi lho, ngersakake caping gunung, perahu layar, semua sinden berdiri kur. Wah, iya cok iki. Beteli. Ya, kae sikno Mbak Tati Lestari Handayani sikno caping gunung sik. Ayo. Ajake rumangsane. Ayo. Kok sik lek ngundang aku piye kok ngene-ngene iki? Hah? Kae lho Mbak Tatin kok ngene-ngene tangane. Maksudnya piye? Iki to. Lah lek ngene lak nyeluk. Nyeluk lak ngene iki to. Lek ngene nih, Mbak. Maksudnya mbok monggo tapi kok ngene iki maksudnya aku ki padake apa? Hah? Aku padake apa? Aja ngenek iki lho, kowe ya sosok butuh lho ya anu. Maksudnya butuh diceluk rene ngono lho ora. Aku rung dong lho nek sing babakan ngene. Ora kok iki. Aku rung dong lho. Nek nyeluk ki ngawe ki ngene nek nyeluk. Tin ayo tin ngono. Pak Cahya ngono. Nyeluk kok. Lho cara Karanganyar ngono kuwi. Ora. Lek nyeluk sinden akeh, 5 ono ya. Ngene. Nek lek nyeluk siji ngene. Rak batin karo lambe ra padha sampean. Arep munyuk. Suwun ya, Pak. Apa? Suwun ya, Pak. Ngapa kok suwun? Ya suwun ya, Pak. Ngapa padha-padha? Ayo berarti bapake munyuk wong disuwun ya, Pak. Padha-padha. Bapake munyuk iya apa? Kuwi bruk. Nggih menika napa dawuh? Caping gunung dijenglengne no. Nah, sip caping gunung dijembengke sip. Jengleng. Jengglengke. Nah, nggih. Pancene bocah. Kowe lek jengleng Mbak Tatin kan tonjo tenan ngono. Jajal delok jenglenganmu. Iya. Biasane tak jengleng ya waduh ngono. Kok nek jajal kaya iki mau. Ayo jengleng Nyai Santi ayo jajal. Kok Nyai Santi. Mbak Tuti Nyai Santi. Ayo pangkure Mbak Tatin. Nggih. Ayo. Ayo. Lah piye? Hah? Piye? Sampun. Udu mau piye? Yayo. Yayo nendi? Aku ninting lho, sini dalang ninting ya yayo ngono kok lekne. Nanu kok. Nano kok lene kaya permen ndak ngono kowe engko ora. Angel ora tenengane. Ngene salah ngono salah. Rewel. Saben bengi
Siap, Reng. Jaga jarak, aja cedek-cedek ngono kuwi. Lah iya kok nek aku ki mbok tubruk, nek aku sakit piye? Tambake. Preso. Nek jengleng ki sing bener, sing pas. Lho wong jengleng saka pinggir ya ora njangkau pas. Maksudnya kan saka ngendi? Jengleng saka mburi po ngarep. Ya anane pinggir ya nganggo pinggir. Lengen kaya tutuk kentungan kuwi. Kok nutuk kowe iso. Jajal apa piye? Heeh. Kowe malah pasrah to Reng model. Ayo pasrah sapa sing ra gelem e. Coba. Pinggir. Ngarep. Pinggir pengarep. Sip ya ngarep ya. Kowe ya sapa-sapa kok gayane. Ngarep. Maksudnya ngene. Nah, ngono lho, langsung terminale nak dadahi. Maksudnya terminal piye? Yo nggon deg-degan iki lho, deg-degan. Deg-degan. Monggo nek terminal nggon aku kono jenenge terminal Gawok iki. Nah, cucur gawok. Tenang saestu lho, Pak Dalang wonten wates nggen kula menika terminal namine terminal Gawok. nggih. Nggih sing anu bise kathah to mriku nggih. Nggih lumayan kathah gede-gede nika. Masalah mental remuk. Wis. Nah, iki. Coba. Yen mamaja ana ibu-ibu sing goreng terasi mbah goreng gereh ngono lho. Ora, gunamu ketoke ya. Wah, kowe doyan to terasi? Siap, wut, siap. Ngapa? Ngapa lho? Kene lagi. Kene ra sembodo jare kon milih ngarep. Milih ngarep kowe Pleset to. Lagi pisanan wis ra kuat. Yo kempit wong sakmono mbok dine iki ora. Iki urung gedhe iki. Tak gedhekke piye? Wale. Pripun? Bapak. Panjenengan nyuwun dipun gedhekaken. Nggih. Kok isa-isa. Wedhus Pak sampean emang. Kambing. Buri. Ha iki. Bemper. Mas kowe bemper PCX to iki ngene. Gowo. Piye? Ora iki kok iki lho kebayake apik ngene. Kawatan. Menjelang Vespa ayo. Protol lah. Kok sajake do ngece kabeh ta karo aku? Ora yo kuwi ayu banget kuwi. Vespa iki digolek-golekan saiki iki. Larang regane padake. Iya rumangsa. Pak ngarep buri kok padha rumangsaku iki, Pak. Maksudnya padha piye? Ngomong ah. Ngarep buri iki lho padha. Sing padha apane? Hah? Ora. Wong wedok ki ra kena marah. Suarane ngono Reng, suarane. Suarane. Beda seneng nek ngarep ki suarane kaya ngene, nek mburi ki suarane beda. Iya. Lek ngarep ki lek mburi tut. Mula dijenengi tatin titot. Nah iya. Heeh. Tut. Guna. Wah, Pak Tatin, swantene pripun? Kanca-kanca kompak mboten niku? Niki kompak saestu madang kara. Gamelane nggih penak to Gamelane ditabuk. jan Madang karo jos. Jos penak. Sound Gamelane sistemipun ampuh. nggih jos rasane. Sound sistemnya nggih empruk banget. Nggih upami disuguhke teng Pak Hanafi lah nggih sekeco. Lah nggih menika Sekeco jos. Pak Hanafi nggih remen penggalihe. Nggih. Pokoke nek niki madang kara mboten nguci wani. Nggih, terus streaming kemawon sing mirsani nganti 3000 lebih niki. Wah, nggih ta. Nggih matur Sampun tadi. Nggih. Nek nuwun sewu Mbak Tatin. Nggih. Temwinging jenengan Nggih. enten kiri ajeng pipis. Kowe ya ngopo ta ya? Wiraga Wirama Wirasa dadi manut lakuning
Terus? Gamelan. Pak ya posisinya jangan seperti itu. Lah iya kene gringgingen ngono omong wae. Lo kan lagi mat-matan karo Pak Dalan. Ya mata iki posisine iki lho. Ya salahmu kok apa dadak dijunjung? Kok disalahke ya iso? Wah, junjung iki luwih nikmat sih. Lan joget ya. Len joget. Len joget. Oleh saja. Lho kok medun, ora entuk medun. Ora entuk ya? Tak keprok kowe medun. Ya wis. Ayo. Tani ganti-ganti ora. Untung ra karo melet iki ya. Melet. Kai. Malah apik kowe. Lah iya ning kene ki gringgingen ayo gendang. Terus ya asing omong-omongan meleh napa mboten? Ora medun kae. Ora ijolan piye. Ya mbok menawa entuk ijol. Guna. Sing sae lho Mbak cengkoke nggih. Injih menika. Mari dipersani tasih kathah sing lenggah. Lah nggih menika ingkang sami lenggah tesih kathah, ingkang sami wungon nggih tesih kathah. Kok ijolan? Sae. Nggih. Sae tatosi. Pesake nek gringingan kok ndak ra krasa iki ya. Ayo. Ayo gendang. Iya. Guna. What? Yat. Tak omongi. Nadyan seniman iki ngangge tata krama. Genjleng ya kenekne aja didepne rene. Mbak Tati ning kene kowe madhep rene tegese ra duwe akhlak kul karimah. Madhep rono, ora ngono kuwi. Nadyan madhep rono tak encengke mrono, Pak. Ora wis ademu sik rene kok ketok kok kene mau ora. Iya. Madhep rono, ayo. Aku Yo. Aku trimo ngalah Oh, terima ngalah. timbang loro ati. Lah ngopo kok lara ati? Hah? Apa duwe ati le? Ya duwe ya. Oh iya, raketan cilik ya. Iki lin jenggleng kok gur ngriseni tok ora krasa blas. Iya wis kene. Wegah aku wis bola-bali mbok jajal ora tau pener. Kapok. Nah iya. Coba. Iya kok wis arep mangap malah. Ganggu lho. Lekas semangat ayo. Pacita. Selentik malah. Selentik ra apa-apa anggere aja dibalsemi. Ya dibasuh sik. Nah aku selentik ra apa-apa anggere aja dibalsemi. Panase padha sih. Nane, nggih. Panas. Wah. Senengane ning dhuwur ayo. Penak ya. Ayo. Hop sik parian sik sindan-sindan ayo. Oh, Cik. Dongake Pak Hanafi ayo. Nggih. Wiwit saka Mbak Lia Sundari ayo Mbak. Oh, saka kono nanti pas Nggih. minggir aku. Ayo. Ya, tuku sapi. Tuku sapi. Ning Surabaya. Surabaya. Pak Hanafi, Bu Hanafi, mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Ayo kaya ngerti lek ngamini kene kowe iki. Lah ya nggih amin ya rabbal alamin. Amin salam. Nggih. Selanjutnya Mbak Tri, ayo Mbak Tri. Ayo. Mbak Trinil ayo. Mbak Novi, Mbak Novi. mangan sambel teri. Mbak Teri. Pak Hanafi, mugi-mugi
kathah rejeki. Allahumma amin. Pariantok saged Bu Kesi? Ayo. Dereng. Oh nggih, liwati Mbak Dian. Ayo, Mbak Dian menasira. Nggih. Direne ya ndak ketutupan. Gapoek, Mas Gapoek. Iroh to. Ya ngerti. Ayo. Belajar geografi Belajar geografi. sambil makan napem. Wah, Oh iya. Mugi-mugi Pak Hanafi nggih. sehat tayan tentrem. Allahumma amin. Ayo Pak, ayo Pak, ayo. Ayo Pak, ayo. Lalalala, ayo. Ayo. Mangan jangan geri. Jangan gori. Wah, senengane blindrang saiki. Ayo. Ning Surabaya Nah, Aduh meneh. Pak Hanafi heeh. mugi bagya mulya. Allahumma amin. Ayo ber, ayo ber. Ayo. Ning Kediri Kediri. tuku timun. Hmm. Keluarga Pak Han apa Pak? Gur tuku timun tekan Kediri. Lho kan ning omahku dhewe lho Pak. Lha Oh. ngono Pak. Arep apa timun dituku? Tinggi lalapan. Wis ben parian kok diprotes ora oleh. Baleni Bit, ayo Bit. Ning Kediri Yang Kediri. tuku timun. Oh timun. Keluarga Pak Hanafi Ha-ha. mugi guyub rukun. Allahumma amin. Iki ketoke obate keri cah iki ora. Iso diamini dhewe, biasane kur lho ora. Senengane kok mandiring pribadi. 1 2 3 sesarengan nggih Bapak Ibu nggih. Allahumma amin. Lho kok aku dhewe neh, Pak. Kuwi tunggale dalang setuju ning muweneng kabeh ngono lho. Pripun penonton setuju? Muweneng. Ayo. Mbak Tatin no, ya Mbak. Ayo. Ala wis entek iki, Pak. Ora iso entek, tetep nyumber kok iki. Ayo. Sik. Mangan roti. Wis mau wis man roti Iya, wis Pak. mau. Mangan kowe. Oh, ayo. Apa jenenge? Iso sapi. So, gua tekan babat barang ya wis. Nggo tombo ngelih. Apa ngelih. Kagem Pak Hanafi, kapan nanggap bayangan malih? Siap Pak? Oh Desember loh langsung. Ulang tahunnya perusahaan, Oh, bener iya. Desember. Oh, Pak. Matur nuwun, mangke nggih wayangan Madangkara bintang tamu Mbak Tatin dan Gareng Tralala. Soale gareng ki akeh, ya kowe kudu nrimo. Asas pemerataan ya Mbak ya. Lah nggih, jenenge gareng ki soalé ana gareng tralala, gareng apa jenenge? Jajan. Gareng jajak. Heeh. Oh gareng Pacitan, gareng Semarang ngono, gentenan ya. Apa nek gareng kok gareng wedi. Ya wis ora apa-apa sesuk wayangan tanggapke dalang tok ning tol dadi Tahu aku ora apa-apa. Wis wingi ya. tengah dalan kok. Ya Mbak. Apa niki? Iki ra dikon parian Ora. Aku ora. Aku tugasnya jenggleng aku. Aku spesial aku. Nggih. Panas udan aling-aling caping gunung. Oh pindho to kene iki garapane. Nah, pindho. Ra mesti kadang telu bareng. Sak kuate ya. Oh rasane biasane pindho puwa-puwa tatine asine.
Pindho lah. Ora tau telu to? Enggak. Jenengan mboten tau ping telu. Tahu anake tangi. Oh alah. Oh. Aku rong jong tenan lho Kowe ora ngerti to sing jenenge tahajud lak 2 rakaat. 2 rakaat. Ora mungkin 3. Ayo. Ora mungkin telu. Nadyan ayo 3. Nadyan wadon sarata Swara suling Mbak Birgita ngancang ana Mbak Rasin. Masuk. bacutne podang kuning ya pamundhute Pak Haji Hanafi. Heeh, langgame caping gunung ndandute podang. Ya. Nggih. Apa? Sekar bisa
tak tambahi sesuai kalau dawuhe Pak Hanafi. Ya. Ayo, Okva, Mbak Dian, Mbak Tri Hastuti. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Hanafi menawi Bekasi kali Mbak Lia menika sinden klasik nggih. Nggih, ning niki sing nem-nem nggih pun jos-jos niki. Nggih. Aku masuk jajar sini nah ayo yang ini Pak. Wah. Piye? Dan aku pengen duwe bojo sing koyo ngene iki, Pak. Sing kaya sapa sing kaya Sing koyo ngene iki. Kaya ngono ki. Koyo Mampu ngene. apa? Hah? Mampu apa? Mampu cah kene padha cah tipis. Jenenge kena gati sindian ki lagate larang lho padake. Seko dhuwur sirah wae kuwi wis ki cunduk mentol tok iki wis 500.000. Gampang ndi apa? Bos iki 1 juta. Jare iki 700.000. Juara 700.000 larang men. Jare iki wis 150 umum. Lah iki jareke tulis ya 700.000, hampir 1 juta regane. Mosok? Heeh. Mosok? Heeh. Jare. Jare. Iya, Pak. Heeh. Kuat ora ketok ereng? Kuatra. Kuat aku, Pak. Cah kene padake. Cah kene iki cah endi? Hah? Cah kene iki cah endi? Ya cah Wonosobo kok. Kok kene? Siap, gerak. Luruskan. Apa? Luruskan Luruskan. ngono. Luruskan. Setengah lengan lencang kanan, gerak. Iki jebulane ayu ya budek iki. Saiki. Sip. Arep nandi? Kena. Nah, sip. Lah, setengah lengan lencang kanan. Duwe lengan ora jane doan. Tegak, gerak. Oh, sip. Luruskan. Sik edan ra lurus kok kene, Pak. Wis lurus. Ora lurus kok kene sing grenjelene wae. Gareng koplo. Sik iki tak golke ngene, kan papat sing abang. Nggih. Sing tekan jenengan Mbak Tatin. Lah iki kena iki ya. Lho, manut Praden. Manut. Gareng. Gareng iki ora senengane. Nah, kowe iku aneh-aneh tak tetesi lilin lho. Ojo iki tengah. Aku sudah tengah. Ki loro pas, ayo. Sini. Perahu layar, ayo. Kaya apa? Ngono lho. Nggih. Madang karo aja ngisin-isinke. Nggih, monggo menika pamundhut saking Bapak Haji Hanafi, mugi-mugi tansah sehat lan ugi rezekine melimpah ruah. Amin. Insyaallah mangke Desember wayangan melih. Amin. Perahu layar, yuk dados sing kompak so, yuk. Joget. Bersama Putra Perkasa. Yayasan Hanafi Center berjaya di Nusantara.
kasih matur nuwun ingkang tanpa upami. Mas Gareng Widi lan ugi Mbak Tatin Titot matur nuwun panjengkuyungipun. Nggih. Monggo badhe matur menapa kalian Bapak Haji Hanafi. Kunjuk Bapak Haji Hanafi dalah sak putra kulawarga tamtunipun kathah kelepatan saha kekirangan. Mugi keluarga panjenengan tansah manggih kawilujengan, kabagas kewarasan, lancar usahanipun. Mugi-mugi pun paringi sehat enggal dangan menika. Amin. Nggih, pokoke wonten lepate nyuwun pangapunten nggih Mas Dalang. Nggih, Lan sami-sami. sedaya keluarga Bapak Haji Hanafi insyaallah minjang saged pinanggih malih. Nggih, amin. Pinaringan sehat rahayu wilujeng sedayanipun. Ning niki saderengipun dipun pungkasi kula badhe nembang dandang gula. Napa niku? Menawi lepat nyuwun pangapura. Bae parikan kongkling ora. Kongkling. Kongkling niku napa? Kongkling ki apa? Kongkling wong kuruy kongkling jenenge. Oh, kongkling. Ah iya ora apa. Sedaya lepat pangapunten nggih Pak nggih. Sami-sami Mas Mugi Gareng. saged pinanggih wonten ing sanes wedal. Amin, amin. Rahayu kang samya pinanggih, mugi Nggih. slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet ingkang sing samya mirsani. mirsani. Kuwi tak nggih tancep kayonku ora malah kok disi ora. Ya wis ngono. Gang sarane kendang rampung. Wah, denggelmu.